Kursine cepake larung sesuk sing rekoso aku. Aja kon ngadeg terus. Anter bareng ngadeg ngono genep setengah jam lho sesuk aku mriksake ping 6 kok. Kene-kene sandenan aku. Moh. Aku nek samar. Erden gah. Ora, aku wis kabeh. Rondo kok sangu nipil kabeh. Ora, wis ora reden aku. Mangga. Ora urung ya ora. Ngambar harap ngasemi bawangmu apik men ngebeki taman ngene sari kaya ngono gayane nomor WA tulisane bebep sayang mandi belum ya gayane kaya wong laris kaya wong mampu lunggu wae iki alah aku arep atun jaluk pangku tapi mel tadi entrok Mamet Prono satu cahyo ini raben. Sapa? Raben piye ta, Mo? Ora. Lah ora iso no nek duwi iki ra mungkin raben mulak gek ping 3 lho. Kok ngluwe-ngluweke lho, Mas. Karya jereng tri ancal kuwi nek karo somoe tak Nyapa. Pas lunga bareng rasa nguyoh kuwi lho. Aku toh sing pernah kae yo an. Lerekan rasa nguculi, lambi rasa nguculi. Wis rasa pipi surung. Ngopo cek nah. Otot-otot iki. Peksi ngoce. Cek Siti modar ngono. Iki awake dhewe mbok yo ngerti nek soal mati nutupi ora malah ngono kuwi. Wis turu, wis are Mbak Siti. Iya Mas ya. Iya jelas ta. Aku anggar petuk kowe ngene iki jan koyo tambah umurku kok. Tambah nom. Apa ti? Ora iku gunjan ra apa-apa. Sapa Mbak Siti ta kuwi? Iya, gak perlu duwi ra apa-apa. Nek karo Sari mbok iki. Nimbrang Suwa Sono Endah Mul Ya tamane prohab sa astagfirullah iki nek enek wong seneng kok sirik imen to bukan mukrim oh sedelo kok urung mangsani nek awake dhewe cekel-cekelan ngene iki ki kono kuwi penderita batin mergo ya karepe ya jek pengin kaya ngene-ngene iki ya-yaan ya. Lir tamane prohab sari
pun kakang tak lenggah mburi karo udut ya nak. Enggak. Nadian lagi wilujeng langgan kanthi sekeca serupa nyuwun saking bapa surung pun kepareng pinalengga ngrahapi pasuduta ingkang sampun sumadhi miyarsaken lelangan campur sari dengkring nata di sederek-sederek viewer netizen albini wilujeng laras. Oh,
moga mau engko tanggal 16 Mei selo nggone Mas Adrek gawean karo mantu jenengan dikon melu iso ra iso ya somojaan Mas Degleng ben kena nggih tuku pil. Aku bulan Mei sudah tutup buku, Bro. Iya carane ngono mah. Ya. Kenapa? Gayane koyo MC laris ae. Wis tutup buku opo? Piye to jenengan iki kok ya? Ora yakin aku. MC pilihan lele. Pilihan terakhir. Hooh. Pilihan terakhir. Pilihan terakhir kok is full ya Mas ya. Ning ya enek kok MC laris mergo apike, MC laris mergo bagusi. Ya enek MC laris mergo mesake ya enek. Contone. Hooh. Ya iki karo iki, padha ae. Masuk. Masuk. Nora Wangi. Di Nurjana, kenara sekecoh.